mriko sing ana tunggane nggih ditumpakno nggih putra putrine Bapa Sulaya nggih sesarengan ponak-ponakane nggih lek wonten kemantene niku nggih ditumpake malih nggih kalian di syuting Ardis Production nggih multimedia video syuting saking Dusun Dawan Lor Sukodono nggih kagunganipun Mas Eko Uke sesarengan Rio audio sound system saking Dusun Meraan kagunganipun Bapak Haryo terus monggo ditumpakno nggih sesarengan disukani gending salajengipun mama apa sebab Bapa Sulaya aku sing ngerti margane riko cak miun wingi bareng sapa Citra mama gawe tombo bak merah lorone ati digowo nganti mati mama hati
nata instukang gawe tombo mama lorone ati cak miun digawa nganti mati mama cukup semini terus nggih monggo ditumpakno nggih saderengipun gending kita lanjut nggih kula badhe nimbali ingkang dharma gati nggih utawi sing nanggap utawi sing duwe gawe nggih nggih menika Bapak Suloyo nggih sesarengan Ibu Vera Suloyo nggih sesarengan derek-derekipun nggih nggih menika Cak Miun nggih nggih menika wonten Bapak Cangkris nggih nggih Pak Mul Cangkris nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping Mama Tunami nggih sesarengan sak rencangan nggih kersane rame nggih kalian disukani gending sak lajengipun mama andeng-andeng opo andeng-andeng dhuwure lambe tuas dipandeng ora melu duwe Joko Tole mama Joko Tole Joko Tole aku sedih tete senang putra wali nggih Cak Miun nggih supir ses setia kawan nggih sampun miyos teng pagelaran nggih nggih sesarengan Mas Adrian nggih sesarengan Mbak Vera nggih nembangun lela la le Ibu Vera lelo lalo tak apa sing abang iku wis Pak Mun lale lalu Pak Mun le lala lale lelo lalo ya yo
apa yo Putri koni lale lalu la la lale lelo lalo ya yo lale lalo le la la lale lelo lalo ya yo Señor ye terus monggo nggih ditumpakno nggih putra putrine Bapak Suloyo nggih sesarengan Ibu Vera Suloyo nggih ojo sampai wonten sing ketinggalan nggih terus monggo ditumpakno kersane tuwuk nggih kalian gending saklajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking Mas Jun Silver nggih kersake gending ngalinang genduk Cisha mama disukani gending ayang-ayang dados
monggo nggih ditumpakno nggih pona-ponane Bapa Sulaya nggih kersane tuwuk aja sampai nganti wonten sing ketinggalan nggih. Gending salajengipun Maman niki wonten pamundutan nggih saking Cak Wahud nggih. Gendinge penak Mama disukani ojo nangis dados
ditumpakno nggih. Ya anakku aja nangis ilang ayu sira nangis ilang ayune ye Terus ditumpakno nggih lah niku. Kate numpak nggih, terus ditumpakno nggih, jok sampai wonten sing ketinggalan nggih. Kalian disukani gending salajengipun mama. Niki wonten pamundutan nggih saking Bapak Mul Cangkres nggih, resaki gending bingung nggih Mas Joko. Oke, masih bersama setia kawan orisinal ya. Saking dusun Kali Pepe, Bapak Jai, oh yeah Cambul Cangkrek, kamu Garini. Ayo munggah. Iya. Bingung ngelingsung katut angine ambono ngendi sangkane ambono ngendi tebluke sing kaya bingunge pikiran Riko sing ana teko Donge Riko wis teko Manggawa wong lanang liya Asik-asik masih bersama Reok Setia Kawan nggih. Saking dusun Kali Pipi Bapak Jai, oh yeah nyambut gawe sasarangan Rio Audio Sound System nggih. Peraan kagunganipun Bapak Haryo. Lalu ki kolaborasi sasarangan nggih Ardi Swide Soting Mas Eko Oke Jawan Loro Songkotono. Temu Riko
koyo dikonge pikiran son iki mergo riko sing ana teko donge riko wis teko malah gowo lanang liya pengon kari pengon pikiran son iki pengon mergo sing ketemu riko kaya awak iki wis kepengin nado sing kuyang nyangga ati kang lara Pun nggih, amargi waktu sampun cukup nggih. Pagelaran Rock Setia Kawan ing siang menika sesarengan Rio Audio Sound System saking Dusun Meraan nggih kagunganipun Bapak Haryo. Ardis Multimedia Video Syuting Mas Eko Oke nggih saking Dawan Lor Sukodono. Panjenengan kula aturi mirsani dos pundi Kopiari Reok Setia Kawan. Yo yo yo. Hey, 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 ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, yo. Hey, hey, ho, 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 hey. Yo! Hey! Hey! La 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 la! Yo! La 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 la! Yo! Hey! Audio! Hey! No! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Yo! La la! La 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 la! Hey ho, hey ho, hey ho, ya la ya, hey, la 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 golong le oi oi ot hey
Ayo lengoni ger. Ayo, awas. Ayo kilo telonto ke bapak jari yo ger. Utu ayah sing paling cilik yo ger. Si umur 3 tahun ger. Yo. Aduh. Ayo kita naik nyokot li, naik nyokot kita nak aduh. Hei, wow, ayo, lo, dikasih tepuk tangan adik-adik, yo, ayo, klekok ger, ayo, rusak tuku mana kesuk ger, yo, repeat check what ger, ya. Alon-alonnya, ayo. Ayo papa nih rotok supaya ngeta nanti dikira om. Ayo, langsung, ayo. Ayo langsung ger, awas. Hei, ayo ragu. Ya, kilo telur dagi bapak jai yo nak sing paling cilik dewe yo ger Mas Prangko ayo dijajal alon-alon ojo sampai lali bokongi yo ger hei oh hei ya bapak ya bapak ya bapak ya bapak oh ya awas ada ayo disangoni sih ayo tangan api iya matur sembah nuwun ya keliling ning desa kali semut lewat tanggung ger cium jauh nak cium jauh oke thank you terima kasih oh alon ger ya oh aduh oh ayo gocelan sing bener ya nak oh awas ayo dikasih tepuk tangan adik-adik ayo deh kait teko liar sali yo awas ger ambut kau alon-alon nyong ger pokok kelangkon ya nak keremet pokok selamat ayo madu duduk no dhisik bae sik nyangoni ayo awas kelek hidung aduh nggih semoga sing badhe nyawer katuran nggih semoga aduh ayo yang ngono ger nyambut gawe alon-alon ya nak iya
ya nak. Ayo. Huya. Oh. Ayo nger. Iki wis pinter golek duit ya nak. Iki lho putune bawa jai sing paling cilik ya nak. Ya. Hey, oh. Lo. Hey, ya. Pusing dupa kumelut melut ya kembang menur kandande aro tanpa ngoyo toyotan gegeri suralaya muncule sang pati bujangga anong agawe gara-gara lengsere kebiar-kebiare reok setia kawan para rawuh panjenengan kula mirsani muncule sang patih bujagana sawang kendalipun bapa Sulaya ibu Sulaya sekeluarga dapyak-dapyak lan paira gelang saran matrapipun hei hoya Ayo, sing ning jaba mlebu kabeh. Ayo. Mas Apis nanti iki, ayo.
lo. Hey, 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 hey. Oh, yo. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Yo. Belum. Ayo, saiki Mas Pogun, ayo. Ayo. Kapan pintere, ayo. Ayo, Mas Apis, ayo. Joget sih, aduh. Ayo, dijajal boyo ingin. Hey, hey, la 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 la. Ada. Ayo, kafe, ayo, liani, ayo. Kenali. Aduh. Ayo le. Ayo selamat. Ayo selamat tomat. Aduh. Aduh, kekere di Pak doh. Aduh, putra rek doh, yang aduh. Aduh, ayo, sing seket ger. Aduh. Ayo. Nyambut gawe le saiki ger. Ayo. Aduh. Ajurno yo nak kesuk tuku maneh, kesuk pijet. Ayo ger. Arsa kari ger. Aduh. Hey, ayo le, aduh, kagak beteng, ada, aduh, ayo coba, aduh saya ngandas mulai, ngene lo, lah kok kayak kelabang, aduh, bahaya, acur, aduh, sopo iki rek, yoga, iya. Ayo putra. Iku gandengane iku, ya wis putra, ayo saya enggak lo. Awas ger. Ayo. Selamat pi bongbong. Hey.
aduh, saya ngelor ngobek sing ngelor. Oh, ya, ya. Ya. Ayo, ya, ya, iya, bangkok, om. Ih. Lo. Oh, lo. Tepat nih. Oh, iya. Lah kok nih kan. Aduh. Aduh. Iya kecantol. Ayo le. Nyambut gawe le. Iya. Aduh. Wis. Aduh, remek anake wong. Aduh, ayo. Ayo selamat ambil bom. Ayo selamat ambil bom. Ayo bom. Awas. Aduh, jatuh. Ayo le. Iya. Iya. Aduh. Iya wis. Aduh, ayah. Ayo ger. Awas ger. Rotok ngaloran titik ger. Ono lampu di durna. Awas. Oh, ayo bom. Selamat. Yo. Iya. Ayo loro. Awas ger. Oh. Ayo le. Aduh, iki sing akeh mangane, Pak. Aduh, maya. Oh. Telu. Usut telu, ger. Ayo es. Ayo. Es. Barang gede mang lho. Lo. Iya. Tuan kocok. Awas cok. Ayo lele. Oh. Teger ger, awas ger, apik sing teger ger. Ojo gocelan kelambine cek seken, gocelono awake cek seken ger. Aduh ke, dur sisi ger, ada. Ayo, awas nih,
yang ngono ger. Awas. Lo, ayo putra. Ayo penutupan. Ayo. Ayo. Ayo, si kucir, awas si kucir. Ayo, goyang. Iya ada ngeremok. Iya. Pekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari bocah gandong nggih kembar loro nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Suloyo Ibu Suloyo nggih pagelaran ingkang angka loro nggih.